aku iki wonge penak, Bos. Arep mbok elek-elek ya monggo. Arep mbok rasani ya monggo. Arep mbok cangkemi ya monggo. Tak tokne wae. Engko lak ya modar dhewe. Ya aku iki wonge penak, Bos. Arep mbok elek-elek ya monggo. Arep mbok rasani ya monggo. Arep mbok cangkemi ya monggo. Tak tokne wae. Engko lak ya modar dhewe. Aku iki wonge penak, Bos. Arep mbok elek-elek ya monggo. Arep mbok rasani ya monggo. Arep mbok cangkemi ya monggo. Tak tokne wae. Engko lak ya modar dhewe. Aku iki wonge penak, Bos. Arep mbok elek-elek ya monggo. Arep mbok rasani ya monggo. Arep mbok cangkemi ya monggo. Tak tokne wae. Engko lak ya modar dhewe. Yo. Rasa tiga.